SMP 1 Bangsal. Wonten mriki kula lan kanca-kanca badhe wawan rembug sampeyan minangka bakul pentol keliling. Nggih. Wawan rembug menika kagem jangkepi tugas mata pelajaran Basa Jawa semester 1. Saderenge tepangaken nami kula Dewi Nur Aisyah minangka sebagai ketua kelompok. Nggih. Dafa saking SMPN Negeri 1 Bangsal. Pak Arifin. Sipun panjenengan, Pak? Nggih, alhamdulillah. Saya, Dik. Menapa pepareng kula lan kanca-kanca nyuwun wedal kangge wawan rembung? Nggih, saged monggo. Wiwit kula menapa panjenengan usaha damel pentol? Nggih, 5 tahun kepungkur, Nak. Kados pundi caranipun damel pentol? Nggih, diselepaken. Nggih, terus dicithak kados ngeten. Nah, nggih. Menapa kemawon kangge kemawon nak damel pentol punika? Nggih, daging kalih kanji kalian bumbu-bumbu. Sinten ingkang mbiyantu panjenengan damel pentol? Nggih, bojo kula niki kalih derek-derek. Nah, nggih. Dateng pundi mawon panjenengan jual pentol? Nggih, teng Pasinan, Jabon. Nggih, begitu. Pinten-kinten pun jualaken pentol. Nggih, kinten-kinten gangsal 100.000, 600.000. Nggih, menawi lancar. Selama pandemi niki lancar napa mboten dodolane sampean? Nggih, alhamdulillah lancar. Nuwun Bapak paringi wedal kangge wawan rembug. Nggih, sami-sami, Wan.